Kok sampean ndukne sepedaku kok? Tolong bro, sepeda Bung Karno. Sepeda Bung Karno. Lah olehmu kok ndi, Mbah? Ya ke pasar toh. Lah kok iso nek sejarah sepeda Bung Karno? Masalah. Iki lho, aku kan dan sepeda iki mang ya. Heeh. Ke putuku njaluk tolong ngeduk sepeda motor ka lho. Heeh. Ke iki sepeda Bung Karno. Berarti wis tuwek berarti Mbah bedane, Mbah. Ya wis tuwek nyatane kok ngene karek. Berarti ke tahun proklamasi kae berarti. Wah, kok terus proklamasi piye? Jadi sepeda Bung Karno. Masalah kok iki piye to? Iki sepedaku ki rusak, ya. Heeh. Jadi jaluk tolong putuku lho kon ngeduk sepeda ae. Sepedane kuwi? Iya. Lah iki jenenge sepeda Bung Karno. Lah ya sepeda Bung Karno. Kok Blitar berarti, Mbah. Ket proklamasi kae berarti. Proklamasi piye lho? Kok Kowe proklamasi berarti piye to? koncone plek, Mbah. Sampean. Piye to? Kok iso Piye oleh- to? Piye to Lah kok karepmu iso oleh piye to? sepeda Bung Karno? Ya Allah, nyebut to le, nyebut lho. Astagfirullahaladzim. Lah iya. Jajal piye? Pitakonmu piye jajale? Sampeyan kan ngomong sepeda Bung Karno. Lah Terus iya sampean- aku kan bedaku ki rusak. Oh. Aku kan dandan-dandan. Putuku celuk-celuk. Iya. Awakmu rene kemang. Sepeda Bung Karno. Aku tak nganu putuku Ndak, kae masa ngono lho. Oleh sepeda Bung Karno sampean kenale piye, Mbah, mbiyen, Mbah? Iki ki lek tuku nang pasar. Kok iso sepeda Bung Karno nang pasar? Piye to? Kok ki piye to? Kok ki piye? Wah, to? iki ning museum lho, Mbah, sepeda Bung Karno, Mbah. Ya Allah. Iki ning olehmu Jajal kok baleno neh pitakonmu. Pitakon boleh baleno. sampean mau nyapo ki, Mang. Aku ki bongkar sepeda ki rusak ki lho. Oh, terus? Lah iki putuku celuk-celuk kan kae. Lah iki sepeda Bung Karno. Sepeda Bung Karno, Mbah. Ki lek oleh kok ngendi atik sepeda Bung Karno? Alah mbuh kowe iki Kok jan Blitar? Apa kok Ruwet. Red Bus Amerika? masalah kan teko Putin, ngendi-ngendi. Vladimir Putin. Lah masalah malah Rusia. tekan ngendi-ngendi kok ngono kuwi. Uni Soviet. Tak omone PBB, Mbah, sampean, Mbah. Lah alah wis ruwet kowe iki ruwet. Bener-bener ajak ronding ajak omongan ruwet kowe iki. Berarti sampean kok Blitar mbiyen, Mbah? Piye to kok mbate. Iki lek tuku pasar. Pasar Blitar.